Ing sawijining désa cilik sing adoh saka kutha, ana sekolah lawas sing wis ora dienggo. Warga désa kerep ngomong yen sekolah kuwi angker. Amarga saben wengi katon cahya murup saka njero ruangan. Nanging ora ana sing ngerti sapa sing iso nguripake. Wong sing liwat bengi-bengi mesti krasa merinding. Sakwise pirang-pirang taun kosong, saiki sekolah mau dibuka maneh supaya bocah-bocah desa bisa sinau cedhak omah. Senajan akeh sing isih wedi, para guru lan siswa anyar tetep semangat mlebu sekolah anyar sing kebak cerita misteri kuwi. Nalika sekolah minggu kapisan, 3 siswa anyar yaiku Joko, Sari, lan Wawan kepengin ngerti apa bener sekolah kuwi pancen angker. Dina iku sore, wektu kabeh wis mulih, dheweke mutusake mlebu maneh bengi-bengi. Nalika mlebu, hawa langsung krasa adem. Jendela kaya ana sing obah lan lampu-lampu murup mati dhewe. Telu-telune kaget lan mulai wedi. Nalika nyoba metu, lawang sekolah malah ora bisa dibuka. Suara kaya bisikan alus krungu saka arah lorong sing peteng. Joko, aduh, aku kok wedi. Iki ora bener, ayo metu wae. Iki medeni tenan. Sari, ojo panik Jo, yen pisah malah cilaka. Ayo tetep bareng, goleki dalan metu bareng-bareng. Wawan, aku uga gemeter, nanging aku kepengin ngerti ana apa tenan. Nek kowe loro wani, ayo bareng wae. Aku ora bakal mundur. Joko, yo wis, aku melu wae. Sepenting ana kowe loro. Aku ora krasa dhewean. Sari, tenang wae Jo, aku bakal bantu. Sepenting ojo kepisah. Wawan, yo ayo padha kompak. Nek bareng mesti iso ngadepi. Saka kono, rasa wedi alon-alon diganti dadi tekad kanggo ngerti misteri sing ana ing sekolah kuwi. Kanthi semangat anyar, Joko, Sari, lan Wawan mlaku alon-alon liwat lorong sekolah sing peteng. Dheweke mlebu ruang perpustakaan lawas sing kebak debu lan buku sing wis rusak. Sari nemokake siji buku lawas sing katon kaya buku catetan sekolah. Nalika dibuka, ana tulisan sing nerangake yen sekolah kuwi mbiyen tau kebakaran gedhe. Nganti ana guru lan murid sing ora slamet. Wiwit kuwi, roh-roh mau ora tenang, amarga durung ana sing ngilingi lan mendoakan. Nalika padha maca lan ngerti isi buku kuwi, hawa sing mbiyen medeni dadi luwih adem lan tentrem. Lampu-lampu mau mati, saiki murup maneh kanthi padhang. Suara bisikan uga ilang, lawang sekolah sing mbiyen ketutup saiki bisa dibuka maneh. Saka kedadean iku, dheweke sinau yen ilmu iku ora mung saka buku, nanging uga saka pengalaman lan keberanian ngadepi rasa wedi. Dheweke uga ngerti pentinge kerja bareng, saling percaya, lan ngajeni sejarah sekolah sing dadi saksi perjuangan. Joko, wah, saiki aku dadi luwih tenang. Ternyata roh-roh iku mung pengen didongakake. Sari, ya duduk roh jahat, mung butuh pangapura lan perhatian saka wong-wong sing ana saiki. Wawan, aku saiki ngerti, nek sinau ora mung saka kelas, nanging uga saka pengalaman urip kaya ngene. Sekolah iki ora medeni maneh, malah dadi papan kanggo sinau bab wani lan ngerti masa lalu. Wawan, yo sekolah iki kudu dadi papan sing nglairake ilmu lan ati sing becik. Saka pengalaman mau, 3 bocah kuwi ngerti yen rasa wedi bisa ilang yen diadepi nganggo keberanian, kekancan, lan ilmu. Dheweke sinau yen sinau ora mung ngapal pelajaran, nanging uga ngerteni nilai-nilai urip, yaiku wani, rukun, lan welas asih.
Sekolah lawas sing biyen peteng lan medeni, saiki dadi papan sing padhang lan kebak semangat anyar. Para murid mlebu saben dina ora mung kanggo sinau nulis lan maca, nanging uga kanggo ngembangake watak becik lan rasa hormat marang sekolah. Sekolah kuwi saiki ora mung dadi papan sinau pelajaran, nanging uga sinau papan urip, panggonan kanggo ngerteni yen saben peteng mesti ana cahya yen kita wani ngadepi.